bebarengan ayai karyane projo. Lakae sawangen katon angawe awe rerebo katempo angin ingkang mangiti karatna nedes tumlawong maneka ure rahayu di sasama ayodya. Loh Loh Lakae sawangen katon angawe-awe rerembo katempo angin ingkang mangiti karatna nedes pemawong maneka ure rahayu sasama ayodya. Yo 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 Guntur lagu kang arusul mampa geger makhluk. Lah yo ngono Gus. Lah tak salami kowe. Yo ah. Loh ah. Yo ah. La Iki lho Gus. Iki lho Gus. Barange Gus. Lah. Sapa ra kenal Komar? Lho, ah. Mar, semangat Le. Wah, sing iki apa iki, Mar? Sing iki. Ika. Kuat piro kowe? Hai cinta. Ayo, pengono saiki Mar. Iya. Mar. Metune teko terima tamu kono, Mar. Lah, mlaku rono, Mar. Hei. Teko kono, Mar. Komar, Kubrayaksa lagi. Terus, kok kene sing ketok, terus. Lah, terus sing ketok kok kene. Kok kene sing ketok, terus rono sik. Lah. Yo, ore sang ruta denole. Yo, Kubrayaksa Komar Kembo ya iki. Komar Kembo, Komar cangkeme ombo ya iki. Mar, bajut ke Mar. Urung Mar, bajut ke Mar. Semangat ya cinta. Ya. Wah, ilut iki. Nah, kokono lut. Manut aku lut. Lah kokono lut. Nah. Lut, kurang redokno. Gila. Wah, iki. Keplake lut. Yo. La. Yo. Yo.
Aduh, kendangnya biasa ngendangi wong buri pasar tadi. Yo. Yo. Bar. Sapa iki? Wah. Pacane irunge medhak pupur kaya to bledek. Cangkeme merongos ki sapa? Lah. Yes lah, gang. Kokono. Gang. Kokono. Lah. Soprete meneng sik. Nah, ngono. Lah nek dalang cerita tanpa dikongkon sopret meneng. Ojo kaya sapa? Mas Yayu. Enggak. Ketok ora bocah kene diucek. Rada mundur gak? Nah. Ola deleng piyane gak? Ojo nganti kalah karo liyane le. Loh, Gus, aja rokan Gus pegang lah. Ye, lah. Ye. Lah, jangan. Yo, ye, lah. Yo, lah. Yo, Isek to ki. Gak metu wiro gak? Oh 5. Sik. Lek sitok iki. Sik. Lah, Acip. Ratune kencong lho iki. Lho lah iya. Kudune. Sik. Iki ratune jangere make iki. Ya. Caok. Dino iki. Ayo. Yo. Sajae bocahe. Sajae urung puas. Ye. Jaluk mlayu nang Ponorogo. Reok. Ayo. Ayo Gus. Ya iki lho. Sapa ta ora kenal karo Gableh le? Ayo. Yo. Ya. Iki lho barange Kobra Yaksa iki lho le. Lo. Yo. Gableh lagi. Yo lah. Ya Gableh. Kayak Bonari Bunurjo. Sik. Kalem lah Gus. Dlantung. Lah, urung marem bocah iki urung marem sajae. Heeh. Njaluk
kaya Yanto Gunung Sari. Nah, jaluk kerucek lho, Cak. Oh, pengen mebur-mebur, Gambleh. Ayo, Bleh. Ah. Lo. Lo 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 lo. Ayo. Lo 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 la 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 la. Diam lah. Lah, diam lah. Lah kowe ngene kang muji lemu semangat ora karo karuan. Semangat to Mas. Kowe neng kono tanpa dikongkon jogetmu malas nang kene apa dagang lho kowe. Wis tak semangati to, Mas. Ya kira disemangati karo Eka iki lho. Jadi iki yo semangat aku. Bleh, gak isi dok adikku, Bleh. Bleh, cara namu tumpah lo gede ratumu teko bleh. Kelangsar, kelangsar. Loh, sik to, ki ratune sapa iki? Woi, ratune tayang iki. Woi. Tayang bang bagi. Oh. Raja. Cangkeme sapa sing muni tayang cangkeme sapa? Nggih. Cangkemmu bleh. Mas Gambleh, Mas Gambleh. Sapa? Oh, Lek Gatot Jajak iki. Lho, mula kalunggan iki prajurit. Tata barisamu, aku sing bakal bajutke lakon dina iki. Yo. Ayo Mar. Semangat, semangat, semangat. Yo
lintange luku ling eling dek semono rembulane ketutupan mega gawe kekasih nganti ati tekane si jantung hati anting-anting di kembang cempoko waren baya eling dek semono emprit gandel menclok ning witing pari tansah kumantelono jero ning ati ali-ali di tempat kuningan lali-lali malah saya kelingan manuk gemah menclok ning witing sawo barang penak ya mas ya aja ngono tek bang jepoko tondo koto uga tondo tresno ling eling dek sepono yen ra nyandeng rasane ning ati lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manung manung song wangi kalamon wulan nindatari ngambarum sasmita sang kumbang wawayang rasang pujo sarining kembang kusumaning ratri mongnyawiji inanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjarana antariksa amimu ayu sang rina kusuma wijaya longing merkar lan semi puspita ing taman sari banglo manung song wangi kalamun ulangi dadari ngambarum sasmito sang kumbang wawayang Yo ngrasang pujo Kobro Yakso Usah
goyang, goyang, ayo. Kinanti Terus, suci lintang-lintang panjarana antariksa ami pui ayu Terus kak. Kusumaning ratri mong nyawiji kinanti Goyang. Ayo terus, last. Yeay. Ati kan suci lintang-lintang Gede, goyang, ayo goyang maju. Yeay. Yes. Ami pui ayu sang rindu Kusuma Wijaya Lelesane pada ise parawan turun tau kedepa tak rewangi asal iko lakon apa tak rewangi ngabat orang maca sopan den koyok kapundha ilata sekali jare bapake aku kaya aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku walet dadi preman Ayo, perang le. Mas Miku mas tambahno yo Ayo, Aldi, Wah, sapa iki? Iblis kurang toto, kurang ajar tutuk arep kowe. Gamble. Dina iki sing ra trimake nomor 1. Yen to kowe lungguh dampar kecana kaprabon aku ra trima. Wakiling para sagu ing Wadyabala, Dedya Angga sing ra trimake. Mula dina kaya secara aris, secara becik ulungna dampar kecana. Yen to ora mulungke dina iki kakon tak praboso. Aku lirik Sangya para Wadyabala bakal jongket kawibawan maju parah.
Romoro. Nes. Wayah iki mau wae kekuatan ora kok mau cokol karo beras kuning. Wis untune merongos, berase padha kutah rek. Ah. Golekno kembang. Kowe ana kembang. Kowe ana puspa dina iki paten ana risang gambleh. Lho. Lupa kredane sang rasaku Kalau cakap, kowe elu kowe. Yo, ya. Ya tumandang Ngebrang-ngebrang ana perang sing lupa kredane sang rasaku ana buta-buta sambil Sambulan liar jiwa selalu masa tak seretan kasulaya Doyo kekuatan ceponen lek musuh gambleh lek perlu aja ngomong kowe wong papat coba mantra saugunging para wiku seksekno gambleh ora mundur kang nalika semana gambleh sesongaran Jinipta daya sekti mantra guna sineblak jane bantala rebah-rebah depani bantala geger risang gambleh ayo tampanono dina iki ora karo narut tak guroni padang lho aduh Kontaka prapal harisang gambleh tanpa daya kang nalika semana karo narut kapracundang tiga gagang tan bisa ngundal ambekan eling-eling manis ketoke wong edan ning sekti mahambara kang nalika semana sagunging dada mantra lumantar puspawangi kang nalika semana kebek cangkeme gambleh walaya santreng jati walaya geger jenglaklaran saya kebek cangkeme gambleh datan mendo datan kuwa nyangga kang nalika semana
Kewujud pagelaran geger, geger. Yo ae, yo yo. Ditungkak cangkeme gambleh. Saya mengo. Nes, kleru, Nes, kleru. Nes, kleru. Senenge cangkeme gambleh lebokne senenge cangkeme Komar lebokne cangkeme gambleh kuwi. Kleru. Lah, kuwi baru bener. Iye. Iye. Ayo. Kurang toto kurang ajar kena punyuk sawo iki. Ayo. Ya ngono le ra dicepetke ora enek wong nyawer bleh. Nan, Le ra dicepet ya uduk gambleh. duduk gambleh. Kamangkane Sukasari lho tangane dicepot. Klambine cepot, suwale dicepot. Nang kene cakepane arep ra dicepot. Nah. Ya, berase nes. Berase nes. Hei, berase kuning urung. Nah. Walah blek iki piye blek. Lah. Loh. Sajai kampus iki lagi santeman lho. Woi Gus, budal ya Gus. Loh. Lo. Ayo kilo. Ya karo ra ngono cadak dasmu ngene. Yo. Ayo. La cola no bleh. Terima kasih Mas. Yo. Terus lek golek bleh. Lah dik pedik. Major ndi? Tono ndi? Tono ndi? Lutul tono. Komar kari kene Komar. Komar nang kene ae. Nah, Mar kowe kene ae. Wala nang kono wong-wong do wedi Mar. Yo, drane kendange iki Agus asu tenan iki ya. Yo. Lah. Yo, kola no bleh. Yo.
Lah, as. Lah. Kilo. Oke, terima kasih. Tambah lagi ora apa-apa lho iki. Lah ya ini 5.000 loro. 5.000 loro ya ini. Lah. Ayo ngene iki lho, kaya ngene iki lho. Gamble lho iki lho. Yo. Ya kar lho. Candane motiar kowe lho. Yo komar. Hei. Lho. Iki seno calo monggo kowe tinake lho. Yo. Ayo. Kok brayaksa lho iki. Yo. Golekno liyane bleh. Yo. Lo, as, ayo, iki lah, yo, waduh, piye bundan, yo lah, nah, terima kasih bos, lah, lo, wah, yo, terima kasih. Yang lain. Hei, lah. Lah, liyane. Dalane swarga mumpung dina iki tanpa karcis iki. Nan nggih. Sapa Mas? Ayo. Bojone Chandra meneh ndi, Mas? Lah. Yo. Lah, sik Mas. Nah, lek wayah setan ki aja tinggi ngene iki. Dapet tenan aku ndang pancal tenan. Ya yo ngono ya. Ayo, setane mulai nakal setane. Setane. Lah yo, lah. Ayo golano. Elek wae mar lek ngono kuwi. Ayo, lah. Yo, lah. Lah. No. Maju tak pecat no. Yo. Lah. Yo. Lah, gelok. Lo. Maju ngadeg kok. Hei, Kak, maju Kak. Ki makmu lho Kak. Hei, lah. Yo. Lah, yo. Nan nggih. Aku umpama dadi pacare wedi lho iki. Goyang dah, goyang mah. Lah. Yo. Lah. Yo lah. Terima kasih. Bla. Yo. Lah antri. Sing arepe nyawer antri lho, Bla. Terus bla. Sabar, Bla. Terima kasih, Mas. Rene Asul.
Yoi. ana paran jaluk mangan ta jaluk ngombe ring tekan sukete make kelerian Terima kasih bose. Lah, ring balon jangan kemana-mana Bapak Bradirin. Setelah ini Kobro Tim, Gatot Kobro Tim akan tampil buat panjenengan. masih sukete mas ison sing kepengen Diaju berlian pisan ison Nah, yang udah lebih los. Di Aldi. Ayo Ini Pak Aldi, maju ini Aldi. Pak Asu ya. Nah, lagi cetaknya asu. Hey. Ya pada tangisan mikiri piyapake kang uripe sajalan dalan Loh, ada nih. Lah, modar kowe. Ayo, kena. Pecutan 50.000 lho blak iki, Blak. Yo yo. Pecutan 50.000 lho blak iki, Blak. Yo. Ae. Ayo. Ae. Ae. Yo. Yo. Lah. Roso bapake. Ayo. Yo, yo. Itu. Nah, iki. Hati-hati lho, Blak. Yo, ya. Yo. Asu gambar iki. Nah. Yo. Waduh lopot. Ayo. Ya, rada mucuk Mbak Api. Ayo. Gila. Le maju le. Lagi. Kowe jangan digameli ora le. Digameli ora. Lek ora digameli pecutmu krungu banter, lek digameli budek kaya kendange. Pire ndi? Oh digameli. Ya, Gus. Yo. Yo. Selololo. Yo. Ayo kaya ngene iki lho. Lah. Yo. Lah, bantere kaya ngene golek mangan tenan iki. 50.000 iki Iki kelas. Pecutan iki kelasé 50.000 lho tenan iki. Nah, ini kleru lho, Nis. Dampun iki kleru iki lho. Asu. Setane dudu kuwi. Sing mecut ya kesel. Oh. Lah, kira. Sik antri maju. Oke. Wis to, ora apa-apa Mas tenan iki. Tenan iki. Remo oleh tangane gambleh ora apa-apa. Lah. Yo. Komar. Lah. Lah. Ayo. Lah. Dik, ukul anyar lho, ukul anyar. Sesuk digawe lho ya. Nah, pokoknya lagu muni ukul padang bulan kudu digawe. Duh. Yo. Kayak ngene iki lho.
Kuproyaksa le. Yo. Lah sik piye gak? Nyapa gak? Yo. Kample lo. Le. Bleh. Yo. Bleh, yo ki lo bleh. Yo, ah. Yo, yo, aduh, yo, barangnya pecah lho yo, des, Nes, kelaru lho, Nes, kelaru lho. Dulan sapa ki? Lah, kelaru. Lah. Ayo. Kelaru. Setane kae lho, setane kae. Ayo, dibenane. Lah. Oh. Lah. Asu mana sih ya? Iya apa tane manis? Setane muta lenes. Barongan. Nes. Manis. Barongan. Barongan. Lah, kample lagi. Lah, bleh. Rodok mundur, ronone gulung bleh. Hei. Nah. Bleh. Majune gulung bleh. Lah. Glo. Kample lagi lah. Telon kilo. Lah. Tangannya telon. Kayak suari bleh. Lah. Ayo. Lah. Ayo. Ayo. Yes. Dudu celengan iki barongan iki. Manis ki celengan karo barongan iso bedakne lho. Ayo. Ayo. La. Loh, lah kalau barangnya gocek kalau. Lah, ayo. Lah. Stop. Manut aku, ojo manut Agus. Lah, ayo. Yo.
Dututon lho. Wis gablek karo dalan lho. Sik urung eling lho gablek iki tenan iki. Ora ngerti lanang wedok ayu elek ora ngerti lho bocah iki. Oh